kurit mangir kondyange ditapuk kaki wong aja pati nuruti pikir kudyane wong urip nang donya aja pati nuruti pikir kudyane wong urip nang donya ampak-ampak ring stasiun lango wangi botole biru riko kapak awak isun iku reno pengisun sing bisa turu riko kapak awak isun iku reno pengisun sing bisa turu apiang ijo wis kendyange ditapuk kaki wong aja pati nuruti pikir kudyane wong urip nang donya aja pati nuruti pikir kudyane wong urip nang donya lango wangi botole biru riko kapak awak isun iku raino pengison sing bisa turu kelebegan nyoraino man sing bisa turu kelebegan sing bisa turu dending kurit mangir kondyange ditapuk kaki wong aja pati nuruti pikir kudyane wong urip nang donya aja pati nuruti pikir kudyane wong urip nang donya aja pati gending kurit mangir kondyange ditapuk kaki wong aja pati nuruti pikir kudyane wong urip nang donya aja pati nuruti pikir kudyane wong urip nang donya ampak-ampak yara ring stasiun lango wangi botole biru riko kapak awak isun iku reno pengisun sing bisa turu riko kapak awak isun iku reno pengisun sing bisa turu wis semaya min kula biarang yara gak iso sing juketno barong mati biarang Mas, angeten ngajeng mundur sekedhik, Mas. Angeten ngajeng Mas Pasi mundur sekedhik. Kersane mboten sumpek. Wis
nong durian sambar selamberan dijagere tuan ayo padha jogitian jajang nong durian sambar selamberan dijagere tuan ayo padha jogitian jajang nong durian sambar selamberan dijagere tuan ayo padha jogitian. Biarong sumur iku tariani para manungsa kang gedhe kudone kuda gedhe akeh belyaine kuda cilik munggah derajate para santri ayo padha bekti amagawe kang padha ngerteni dianggo negya rane kang sempurna muga agamane kang utama biarong sumur iku tariane para manungsa kang gedhe kudone kuda gedhe akeh belyaine kuda cilik munggah derajate para santri ayo padha bekti magawe kang padha ngerteni jangun negarane kang sempurna muga